aku ngarepe 96 iki kok bakale parkir 4 menit ngarepe emburine Mira. Mirane kae engko angkatane jam 10.56. Kae Mira kae 10.56 iki angkatan jam 11 pas. Parkir 4 menit tok engko. 7196 parkir 4 menit saja. Kita nonton sih tulisane mburine sing terkenal saiki duwe julukan bis iki. P71 96 iki duwe julukan Den Bagus. Jalaran kernete bagus tenan, jos Mas Kentung kernete andalan kue, andalan masyarakat. Den Bagus engko parkir patang menit. Bye, aja lali nek pengen numpak. Ayo kaget aku. Iki jam rapet engko patang menit wae sing pengen ngewangi-wangi rezekine para kru meluwo sing parkire cet anu, cekak-cekak ya. Contone kaya iki patang menit dadi ben krune iku tambah semangat anggone nyambut gawe ana ing dedalan ya to. Engko mburine iki kaya sing mau tak kandake dalake sare budal kae. Kaya angkatan 1056. Kaya 1056 isu, terus bar iki jam 11. Terus mburine iku ana iki jam 11.20 menit. Kudune ngarepe iki ana biasane Pak Joko Mbing 7377 angkatane jam 10.15 ning ora ana. Dadi engko bar iki jam 11, kaya 10.56 jam 11, terus iki langsung iki jam 11.20. Lah engko mburine iki langsung kae jam 11.38. Sekitar kuwi lah. Oke, engko didelok ya guys, iki parkir wis mulai parkir iki. Iki budal soalnya mirane. Parkire 4 menit tok si iki. Sing kae Mira parkire 6 menit. Iki 4 menit parkire. Sensasional iki. Rame. Iki parkire 6 menit. Ini parkir 4 menit. Luar biasa, guys. Duh, parkirnya 6 menit tok iki. Ya, parkirnya 6 menit tok kernete Mbah Subur. Ya, parkir 6 menit saja lur itu, lur. Saiki ganti iki parkire Ming. Pirang menit iki? 4 menit ketok. Mas Rizal isih turu, iki wong ngene kene turu. Kok 4 menit tok lur, luar biasa. Sensasional. Ayo didelok entuk penumpang piro. Mbok menawa malah apik. Mas Kentung gak ya rembayar loh, Mas Kentung. Mantap. Kalau Surano julukannya ngarepe, tapi burunnya enak, jos. Iya, mulai parkir iki. Kok angkatane ya jam sing dawa jarum panjang diangkat 12 pas bis iki berangkat. Iki urung ana penumpangnya guys, luar biasa iki. Parkirnya 4 menit durung enek umate. Monggo Mas. Mungkin ya. Bareng niki nggih Mas. Engko nek mundur bisa lagi munggah. Mantap. Kondektur urung ketok, Mbah. Iki belum ada penumpang naik sama sekali, Lur. Burung ono penumpang siji-siji yo. Lah iki penumpang pertama, Mas. Penumpang pertama, Mas. Selamat nggih. Mas iki nunggu mau lungguh karo aku penumpang pertama. Alhamdulillah. Entuk penumpang lur, siji. 1 poin. Wah, Pak Kelik joget iki entuk penumpang siji. Yo. Mana tulisannya lur? Aku bukan pilihan. Waduh, kok pakai hati iki kata-katanya iki. Wes yo. Wes. Penumpang siji luar biasa Mas Kentung ki. Kondekturnya Agus ya. Tung. Ini buat kawanku Mas Kentung. Setidaknya aku pernah berjuang. Oke. Walaupun tak dihargai. Luah, congono to. Pokoknya aku bolomu, oke? Sik. Mundur sik. Mundur sih, saya mundur. Ayo dong mundur. Tung, poin ini tung. Tung. Kentung dapat poin lagi guys. Tadi satu orang luar biasa gaming 4 menit untuk umat mau siji. Ketambahan ini loro, jadi telu. Muka-muka gelem.
sensasional iki. Umate siji tok. Wah, entuk tambahan umat, Lur. Alhamdulillah. Sensasional, Mas Kentung. Sing wani parkir 4 menit tok iki. Oh, entuk meneh, Mas. 3. Weh. Dadi wong papat. 4 menit entuk 4 umat. Abus berlari. Wah, mengejar apa dia? Ayo naik, naik. Boyok, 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 boyok. Parkirnya cepet. Hati-hati ya. Best friend, my best friend. Oke. Okay. Pokoknya nang duwe kripik tempe aja lali lho. Wes, wong tani Agus. Agus. Iya. Sensasional memang. 4 menit iki. Luar biasa entuk wong papat iki 4 menit wis apik iki. Wes. Ye. Dadah. My best friend. Idolaku, Mister Den Baguse Kentung. Wonge jan jos tenan. Mulane nek anu ki nyawa nang keke dilalah ki yo parkire mesti cekak-cekak nang kene iki 4 menitan ngono. Ora tau parkir suwe iki. Perlu disemangati lho ayo kanca-kanca sing ngarep numpak sumber barengi wae kuwi dipaske jame. Ben do semangat. Panase guys. Oke, thank you very much sudah lali di like karo di subscribe. Muga-muga sing nonton video iki tansah pinaringan sehat bakas waras. Rahayu Basuki selamat lan kabeh wae digampangake anggone padha golek sandang pangan rezeki. Yo. Rahayu, rahayu, rahayu.